Ya, tapi nimpal aja kok.
Garek ning impah itu lho. Ha iki do ngelegal to. Wes matang iki kaya bojone ya iki. Nurun penggor. Nurun apa? Penggor. Lah kok ngene? Aku lah setahun lagi harus digaik nyunate. Sing tau iki.
Ayang ya, Kak. Lawas. Lu enggak bisa lemaknya.
Dari pasal ini, dari
gue harus cari nanti biar biar. Ini sih paling bucok.
pas ki wonge pas mak ya sing kuwe ya sing lemu aku petro iki iki petro iki garing to sing potong bilung to iki bilung bilung langsung bilung lagi cilik ya irit irit Bintang rabio, bintang kopen. Tapi mending wis jog ngepange rada benih lha ben ora. Kenane mirip Pak. Lah sik kok juga ne opak jinan. Lah masih jak metu to. Kitasnya. Mentar buka rada iki. Gandongan akon kodangan. Kancil enak iklan. Kok yo rene nang nyangko we. Ketoke jalan opo bebek ne. Terus sing iki kondangne ndas. Mending elek ning aku. Wis e? Dia sik kecil limo kok. Dia mono wes.